dalu Mas Lendro. Sugeng dalu Mas Akbar. Masya Allah. Para nempel ora iso. ya kudu nempel ora iso lho. Kowe toke bareng ruwene kita gembel jalu iki to. Iki tak kandhani penging rewel kok ya mesa melok ae. Matur sembah nuwun wis nyuli Mbak Yuku. Aku sing matur nuwun ngene iki. Aku ora iso mbales apa-apa Mas Lendro. Mas Lendro matur sembah nuwun wis gelem nyuli Mbak Yuku. Mas Lendro. Mas Lendro. Nyapa, Dro. Latu-latuku dikelethaki. Iya, dongane apa Mbak Apri kanggo warga masyarakat? Sampun to. Wah, Masya Anu Allah. ketoke tergesa-gesa pengen pirsa panjenengan lho Mbak Apri. Mosok to Mas? Heeh. Iki kowe iso hit lho, iki duet AA. Apa? Apri karo Akbar. Aku nonton dalange rahimku langsung anget lho. Hei! Selamat malam Wilujeng Dalu, Mas Lindro. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Canyek, Mbak Limbu. Nggih. Kula sik bingung e. Bingung napa lho, Mas? Ki jane tanggapan tenan apa ora kok gek-gek kleru niki. Kok kleru? Lah pamplete ning YouTube niku bintang tamune Mimin kalian Mbak Apri. Heeh. Ki kok aku kadung lucu nek bayar aku ora jelas melok sapa lho niki. Lho ora iki tambahan saka panitia ngono lho. Arepe ngapa ki nambahi gambarmu, face-mu, rupamu, gitu. Kowe sik to kok dirupak-rupake. Maksudnya wajahmu. Pasuryane ora. Heeh, ki wis kadung kesebar ana medsos media sosial. Oh alah niki to. Yo tetep bayaran, kadung munggah panggung blangkonan. Nggih, ketoke kok niki ora jalukane Pak Lurah niki. Lah jalukane sapa? Bojone Pak Mukijan Yusulipah iki lho mai iki lho. Endi omahe ndi? Daleme niki lho, wah. Masya Allah. Lah yo omah apike ngono kamar mandi lawang kok ya ora duwe. Hei! Tak tepapuk kowe. Lho, saestu lho. Lah iya kuwi pancen ciri khase ngono ning pedesaan. Oh, nggih ning hebat Kuwi lho, Pak. namanya kamar mandi merakyat. Merakyat. Kula nguyuh mawon madhep mengguri ngeten kok. Oh ngono. Ndak diparani wong dadi nguyuhku ngeten, dadi ngerti nek enten tiange ngono. Oh iya. Bersih dusun jaga lewon Mas Leres. Hendro. Nggih, wah, mangan rawon ning pinggir sumur. Heeh. Muga-muga piantun jaga lewon panjang umur. Allahumma Amin. Mangan rawon ning pinggir sawah. Muga-muga piantun jaga lewon saya barokah. Allahumma. Amin. Amin. Tuku tomat ning pinggir dalan. Heeh. Kapan Pak Camat wayangan, Pak? Hei, Mosok ya ming nonton tok to, Pak. Pak Camat pun rawuh to? Rawon iki Pak Alhamdulillah. Agus Sekjen nggih ugi rawuh. Heeh. Sedaya Punggawa Praja Kabupaten Nganjuk sami mlempak wonten mriki. Alhamdulillah. Nyekseni warga dusun Jogoliwon. Iya. Desa Bagor Wetan. Wetan. Ngawontenaken nyadran utawi bersih desa. Leres Mas, heeh. Niki wau pun disiapne nang pondokan, niki nggih celak daleme Bapak Lurah. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Pak Lurah, Pak Sugeng Anto, Bapak Kepala Desa Bagor Wetan. Nggih, ugi Bu Yunik matur suwun, Bu. Wah, Bu Yunik sapa kok kaya kenal-kenal? Juragan Brambang. Bu Yunik. Bos Brambang niki. Hmm. Kula apal kalih mriki, wong kula biasa pijet teng mriki kok. Lho. Pijet ning jaga lewon iki? Alah nek awakku kesel pun teng mriki mawon. Heeh, ning gone sapa? Mbahku bojone Lik Gio iku lho, tangan kanane Mas Sugeng Antok niku. Nek kok apal men to. Omahmu bloro iki mongko. Apal iki tak catet iki Mas Abdul. Wong golek pangan iku sak gathu-gathuke to niku. Iya, heeh. Sing masak enak, pirsa sampean sing masak sapa? Juru masake. Alah iya sing ngerti ra. Lah sampean apa ngerti? Ya ngerti to. Sapa juru masake? Bu Darmini. Sing wedakan ora rata iku lho. Wedakan ora rata piye. Lah nganggo skincare karepe rak napa niku pamane nyuwun sewu. Nek kaya ibu-ibu warang ngoten niku skincare siang karo malam. Siang malam. Dibedakne. Nek Bu anu iki Darmini ora e. Lah piye? Siang karo malam diulet dadi krim subuh. Mula ya ndak rata. Rumangsaku. Penontonnya luar biasa, Mas. Lho, piantun mriki to Mas nyuwun Nggih. sewu. Mas yo kula asli dalem kan saking Blora Jawi Tengah. Nggih. Ning nyambut gawe kula sakmenika wonten aladan Jawi Timur Nggih. utawi wonten Jawa Timur
tolak ukur kados sing panjenengan aturke wayang hebat penanggap itu adalah Kabupaten Nganjuk terletak di Desa Mbagor Wetan. Tepuk tangan untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Kiai kene nek perkara wayang pun bendinten iki setiap setahun pisan wayang nek pengen ditanggap karo Piyai Jaga Liwon niki. nggih. Syaraté ming siji. Syaratnya apa? Murah. Nggih Abu nggih. Ya kowe iku mbah Pak Lurah lho manut kowe lho sing util iki. Nek Pak Lurah Pak Sugeng Antok niku luar biasa lho Mbak Cak. Nggih. Napa karepe rakyat, napa karepe warga selalu Dituruti. Loh, nek menurut kula Mas, seorang pimpinan pucuk pimpinan entah kepala desa, entah camat, entah bupati, entah gubernur, munggahe presiden. Kuwi syarat terutama seorang pemimpin adalah kudu pinter. Wong ki yen pinter mesti bisa menampung aspirasi warga masyarakat satemah bisa diaplikasikan, Kepada dituruti warga masyarakat. Syarat seorang pemimpin kaya lurah kuwi kudu pinter. Kaya Pak Sugeng ini dadi lurah kudune Pinter. lah niki lho dalang sing ora pengalaman nggih ngoten niku. Lho. Alah yo. Syaratnya dadi lurah niku nggih mboten pinter to. Yo pinter ben iso ngladeni warga masyarakat Yo ora iso to. Lho, kok Syaratnya dadi lurah niku kudu sugih. kok kudu sugih? Ngandalke pinter nek ora sugih sing nyoblos sapa? Nggih mboten Bu. Jajal Pak Sugeng ora ndek apa-apa ora ngarah kowe nyoblos wong gambar matik ya apa ora? Bener apa ora? Lho, kuncine niku sugih. Mula Pak Sugeng dipilih karo rakyate. Nek wong pinter niku urung karuan bener, nek wong sugih mesti ora bakal korupsi karo rakyate. Oh. 4 tahun luwih jelas pembangunane, tresnane karo warga. Muga-muga Pak Lurah niki entuk gratisan 2 tahun. Nggih. Pak Agustusan wayangan malih nggih Pak Sugeng. Pripun cocok napa cocok? Karek ndelok muni cocok kowe iki. Hebate Pak Sugeng lho. Pripun Mas Lendro? Pak Sugeng iki sebagai kepala desa termuda sekabupaten Nganjuk. Tepuk tangan buat Pak Sugeng Antok. Luar biasa. Priyayi nom-noman wayahe sing nom tampil Mas. Nggih, piyantune kaya aku Mas. Alah, Pak Lurah gede dhuwur, modelmu kaya semeter kotor kok. Aku kan gede ndek kok Mas. Gede ndek. Ya ning pancen bener kok Mas. Pripun? Golek pimpinan niku nek pinter tur sugih niku ora bakal ngapusi karo rakyate. Oh. Kaya panjenenganipun apa karepe rakyat mula jenenge rak Kades. Kades. Kades iki saka huruf K A D E S. Heeh. Nek K niku karakternya harus bagus. Mula ora lumrah nek Piyai Mbagor Wetan niku pilih panjenenganipun Pak Sugi, Pak Sugeng Antok. Garwane Bu Yuni. Marotuane nek gak salah mang sapa jenenge? Wis to, kok sebut catet iki tekan marotuane barang iki lho. Sulipah apa sapa ya gak dudu. Masilah nggih. Wika Mas. K. Terus dilanjut ono A. Akalnya harus pinter piye pembangunan desa, aspirasi ADD anggaran dana desa terserap untuk masyarakat, dari rakyat kembali ke rakyat. WA. Disambung D. Dedikasinya terhadap warga harus tinggi. Apa wargane kok loro selalu di depan. Wargane untuk masalah selalu terletak di depan. Itu beliaunya panjenenganipun Pak Sugeng. Terus disambung E. Ekonomine harus jelas sik. Mergo bojone buyune iki juragan Brambang. Terakhir S. Spiritual mula golek pimpinan, pucuk pimpinan ning gone desa lurah, bibit bebet bobot kudu jelas. Bibite piye, bobote apa, bebet agamane cetha. Piyai niku nasional, mbok jak dangdutan ya oke. Agamis ya oke, pengajian ya oke. Itulah Pak Sugeng. Berarti mau kembali ke benang merah syaratnya seorang pimpinan atau lurah kuwi kudu apa Mas? Kudu sugih. Aku jek tak bantah Mas. Lho kok bantah itu? Lah nek sugih tok ora pinter nek dihapusi wong piye? Sugih tok nek dihapusi wong ora ngerti malah rugi duwite kocar-kacir tekan ndi-ndi. Upamane Piye Mas? Sugiyo mblegedu, Sugiyo keceh bondo, keceh bandu. Ning ora pinter, ora iso maca, ora iso nulis. Nek arep pesen panganan piye? Ora iso maca. Ora iso maca, ora iso nulis. Dadal nek arep pesen manganan piye? Upamane restoran gede kudu nulis, kudu iso maca. Mongko ora iso maca, ora iso nulis. Ora pinter nggur ngandale sugih piye njajal? Carane no Mas. Carane piye? Digambar no. Ora iso maca ora nulis ya digambar ya Bu ya. Kok iso lho gambar upama pesen sego goreng. Wong sugih rek mbok paido.
Piye digambar? Bebas ayo Bu ya. Ora iso maca resun wis gambar no. Gambare iki lho piye upama sego goreng. Sampeyan ngersakne apa? Sego goreng upamane. Gampang no. Nil isore gambari wajan. Dadine sego goreng. Ya apa ora Bu? Wong sugih mbok warai kok. Upama pesen ayam goreng Mas Lindro. Ya gampang no. Heeh. Dikai dhuwure pitik ngisore apa ki wajan, kei geni sithik-sithik kuning-kuning. Dadi ayam goreng. Wong sugih ku tetep panggah iso kok iki. Kuwi nek panganan. Lah nek unjukan. Oh, ngersake unjukan. Heeh, upama arep pesen es teh no piye, Jal? Lho gampang no, Mas. Piye nek pesen es teh? Gelas gambari coklat-coklat. Dadine es teh. Lah nek terus pengene umpamane kopi. Kopi gampang no, Mas. Nek gambar kopi piye? Cangkir terus kei nil meletek tengah. Gumun sampean meletek tengah iki kopi, mulane wah wong melarat ora tau jajan ya ngono. Meletek tengah iki kopi. Heeh, meletek ke tengah kopi. Kuwi nek teh nek kopi, nek pesen susu. Wedang susu gambare piye? Pesen apa? Wedang susu. Wedang susu. Teh cetha, kopi cetha. Saiki nek wedang susu piye, Jal? Gambar bosok wae. Wedang susu ya ora usah digambar kok, Mas. Lah piye? Pelayane dicelukno. Heeh, celuk piye? Mbak, aku njaluk iki. Hei! Itu namanya pelecehan seksual itu enggak boleh. Jadi ini ya bener ya Mas ya. Piye? Kuncine syaratnya ini seorang pemimpin pucuk pemerintahan. Kados panjenenganipun Pak Anto ngeten iki harus pinter. Nggih. Kula nggih hebat lho Mas. Luar biasa. Tolak ukur piantun nganjuk niku wonten mriki kerukunane. Luar biasa. Walah tung nek ngene kula niku ora kaya ngeten iki kok. Nggih. Kula niki tanggane kula tunggal dulure ora akur. Tunggal tanggae ora nyopo. Beda karo piyai kene. Tangga kuwi lho tanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku kalung niku atine bingung. Tanggane tuku ceret iki lho tanggaku mencret. Nek piyai kene niku acara wayangan meriahe kaya ngene. Niki angger sak wulan iki 10.000 nggih Bu jimpitane nggih. Lho, apal kula. Wis apal seluk beluke iki lho. Kula ajeng pindah mriki mawon. Melok Pak Lurah gen penak. Wong kene iki do terhormat. Becik masyarakate, becik lurahe, becik Pak Camat. Mergo wong kene iki ugeme Jawane, Mas. Wong Jawa aja ninggal Jawane. Ana tetembungan to. Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Ajining diri saka lati. Alah ora mesti niku. Wong nek ucape kena digugu, mesti diregani, mesti dihormati. Sing ngomong sapa? Loh, aku no. Anggere omongane apik, mesti dihormati, mesti diajeni. Ora mesti. Kok ora mesti? Lah sapi iki suarane piye? Lah aku nek besar kok payu eketan yuta 100 yuta iki meh niku. Wedhus sapi. Sapi ajining diri saka lati, sapi rak muni meh. Ngoten niku bayar didol Pak Ibu. 100 yuta. Nganti 100 yuta ya. Filosofi ora mesti kok mung nggo ajining diri saka lati. Lho, ajining raga saka busana. Nek busanane apik, busanane tertutup, busanane merabu, busanane apik wong mesti menghormati. Kaya ngene iki busanane apik, tertutup, apik, miyayi budaya, mesti dihormati wong akeh, diajeni wong akeh, regane larang. Angger tertutup, payu. Ora tau ning guyangan sampean. Guyangane semene-semene iki regane 350 kadang 450 ya Bu ya. Iso tekon iki lho. Lah wong aku lho korono nek bar wayangan. Wegah ora sudi Mas aku. Neng hebat lho Mas. Pesibate pripun? Muga-muga kula ming melu ndedonga. Dungane pripun Mas Lindro? Nggih wong jenenge klungsu-klungsu nek melu du. Iya. Mbah dene percaya mbah ora wong parep-parep dagelan dikira lak ndonga guyon. Iya. Muga-muga piyantun mriki pun paringi panjang yuswa. Amin. Sing petani brambang muga-muga payu larang penyakite ora ana. Sekilo payu 2 yuta nggih Bu nggih. Amin. Amin. Nangis no aku. Rumangsaku. Yo dadi desa sing gemari Pahlo Jinawe, cepak rezekine ado saka bilahine. Iya. Mbak Cangik, pripun Mas Lindro? Dalu punika sing dipun rantos panjenenganipun Pak Lurah. Niki nyuwun sewu nggih Pak Lurah kula matur suwun. Menika Mbak Mimin, Mbak Yu kula menika nembe gerah. Pramila mboten derek saged derek sowan, saged derek silaturahmi. Muga-muga Mbak Yu kula enggal-enggal pikantuk tombo pun paringi sehat walafiat, kersanipun saged berkarya
Panci Mbak Canggih, seniman di saat-saat ngeten iki Heeh. ngepasi wulan Barbodo iki Ya. padha karo wong tani entuk barokah. Oh. Ora duwe prei. Iya, iya Kaya betul. ngeten iki kula ndek dalu kan teng Rembang. Iya. Niki teng Nganjuk, benjing siang kula teng Kediri. Iya kok padet men jadwalmu. Sesuk melok kombi Mas kula. Oh, kombi. Kombi niku lho ngerit pari niku lho. Masyaallah. Tak Iki kira lek ketutke kamu kombi. anggapan. Sing nanggap sapa sesuk prei. Mm. Dados niku muga-muga kanca-kanca seniman sehat. Amin. Kuncine wong nyambut gawe ku nek wis sehat insyaallah berkah barokah. Amin. Pramila sing dipun rantos Mbak Yu kula. Oh. Sampeyan pirsana piyantune wayu Mas. Sapa? Alalane sepuh to sampeyan iki. Lho sampeyan mboten mirsani teng YouTube to? Iya, anu Mbak Apri to. Nggih. Heeh. Lho diaturi jumeneng to. Loh iya harus. Nggih. Heeh. Kersanipun piyantun mriki tepang no Mas. Iya, aja dipelori bablas kipraon. Oke. Heeh, ben kiprah sik, Siap. joget karo nyuara. Golek keringet. Iya. Monggo Mbak Apri, kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Ya to, selamat. Hey! Kancane bener kandamu. Ya kancane dhisik gembira, alera-alera kuwi segara. Atriak numpak prau layang, ing dina Minggu pariwisata. Alon-alone Matur nuwun. Nggih, jan. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Nggih, heeh. Nembe perdana niki nggih. Injih, Kalih perdana. kula. Nggih. Nyapa, Ndro? Ki wis ngadeg, Ndro. Ngadeg ya ngadeg aku cara kon di bojo ngene iki ngono moh. Kamu iki sebabe apa to, Mas? Lah bojoku ya kaya kowe ngono kuwi, untune dikeki kawat. Iya. Lah nyapa? Njaluk tukokne kawat Mas, kaya Mbak Apri. Mbak Apri tak tukokne kawat ukuran 16-an. Ya ora umume kowe iki kok ya. Mas, lah wong jenenge wong biyen kan ndak tanggapan ora kaya serame iki. Heeh. Tak tukokno kawat sing BPJS Mas sing bayare murah. Terus Jarene dokter ngendika ngene, Mas Lindro niki kawate sarene murah ora entuk disikat karo wulan. Gek bojoku ku ya mangan apa ki lombok, tomat. Bareng ra entuk sikatan 2 wulan iki mangep ngene malah kaya pot tukul kabeh. jenengan ki ya kebangetan kok ya. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Mas Lendro. Alah. Alah. Sugeng dalu Mas Akbar nggih. Sik ki wedok tenan ora? Tenanan. Kali. Ora wani nemplekne ndak abdo. Loh. Kok ora kaya sinden kono kae. Sugeng dalu Mas Lendro. Sugeng dalu Mas Akbar. Masyaallah. Para nemplek. Ora iso. Ya kudu nemplek ora iso lho. Kowe toke bareng ruwene kita gembel jalu iki to.
Wis tak kandhani penging rewel kok ya mesa melok ae. Marang mbok tinggal to. Tau tak tinggal kok Mas diwer-wer kucing kok Mas. Sik to kok diwer jenenge iki wanita istimewa ya kaya Mbak Apri. Tak istimewa. Sampean niku nek Mas Akbar, nyuwun sewu Mbak Apri. Wanita hebat istimewa itu seperti Mbak Apri. Lah kok iso istimewa lho? Sampeyan nate teng restoran Dar. Nate no. Sego goreng to. Sego goreng. Sego goreng niki nek istimewa. Ana ndoke. Ndoke iki biasane loro sosis siji. Iya iya. Iku nek istimewa. Nasi goreng istimewa. Nasi goreng istimewa. Iya, Karena Mbak Mimin adalah satu-satunya Mbak wanita- Apri. Mbak Apri istimewa. Heeh. Iki yo ndoke loro sosis siji. Yo lek yo. Kudu ki Mas. Lho, masa Kutil kok iki. lah kutil kok dawa to? Kedawan. Kok iso? Selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu Mas Lendro. Dos pundi Matur kula sembah nuwun, saged sowan wonten dukuh Jogo Jogo Liwon. Liwon. Jogo Matur Liwon. sembah nuwun. Nyuwun pangapunten Mbak Yu kula mboten saged sowan. kula napa krungu-krungu ngendikane Mbak Yu, Mbak Mimin nembe ngandhut meteng nggih. Nggih, lairan. Nggih, sikile niku pun metu ning mboten saged didudut niku. Sikile bayine metu ning ra iso didudut. Sik. Sik to kok aneh iki omongane aneh. Urusan-urusan Mas itu. Dadi Mbak Mimin kae iki Heeh. meteng Meteng lairan metu sikile gak iso didudut. Iya, Mas. cara dikethokno piye iki? Sikile dikethok. Heeh. Kok ben gak sanggo sikil gak apa-apa malah gak nukokne celana ya ora. Aku ya matur nuwun karo slirahimu ya, Mas. Kok slirahimu lho. Seliramu. Heeh, sliramu. Tak bacokke kok. Lah piye lho? Bocah bagus sing ngene slirahimu. Bagus gedendek ya. Dendek. Wis gede ndak. Matur sembah nuwun wis nyuli Mbak Yuku. Aku yo sing Kayak matur nuwun ngene iki. aku ora iso mbales apa-apa Mas Lendro. Mas Lendro matur sembah nuwun wis gelem nyuli Mbak Yuku. Mas Lendro. Mas Lendro. Nyapa, Ndro. Latu-latuku dikelethaki. Aku ki ngaturke pangabdet ki matur nuwun karo sampean kok. Aku yo matur nuwun. Mas bener tenan lho iki Mas Sam. Ngesane lho kuwi ditaleni diupet ning guri lho kuwi. Lho sampean kok pirsa berarti kulino nginceng ya iki. Biasane ngono kuwi ya. Ngerti perjuangane ini. Ning yo hebat lho anu Mbak Apri. Panjenengan saged silaturahmi wonten mriki Iya. Rasa bombonge raosipun panjenenganipun Pak Sugeng. Wah hebat. Ki jadwale panjenenganipun Mbak Mimin kalian Mbak Apri menika puwadet sanget lho Mas. Leres. Nah, ning aku ya rada kuciwa lho. Lah ngopo lho? Aku mau nguyuh nang kene. Ning gone anu to. Ra ono lawange to. Lah Pakmu Kijang muslim anu sulipat to. Heeh. Padahal gelange pirang-pirang lho di lawang ya ora iso. Aku ki nguyuh ya Mas, aku ki wis nguyuh. Piye? Lah kan ora ono lawange. Ora ono lawange. Aku ya terus wis butuh mlebu ngono wae. Kok enek ibu-ibu celuluk ngene iki. Alah mbake nguyuh kok ngadeg ngono kuwi iki. Lah ya aku isin, aku malu to. Lah kowe ra omong mau. Piye? Niki ngadeg ning tak kei selang kok ben ngono. Lah Iki iya. ngadeg ning kula sendekke aku ya. Terus sing disendek niki lho apa? Atur salam Mbak Apri. Salam, Mbak Yu. Jih, ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun konjuk Pak Lurah. Pak Sugeng Pak Anto. Sugeng, sedaya panitia lan sedaya warga, kula dongaaken sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa, Amin. rejeki ingkang gangsar berkah barokah, Amin. tutuk kanggenipun momong putra wayahipun. Amin. Para putra tansah mbangun miturut marang tiyang sepahipun. Amin. Ingkang dereng kagungan jodoh mugi ketemu jodoh ingkang sejati. Amin. Ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Amin. Nek anake metu lanang dadi lanang tenan. Nek anake metu wedok ya dadi wong wedok sing tenan. Aja kaya Apri. Jane kowe iki curhat apa piye? kok curhat nggih to Kok Mas. dadi wedok tenan dadi lanang Iki sing lanang tenan. iki mbingek iki kesalahane saka mbokku. Ceritane piye nyuwun sewu kok niki Heeh. sewu Mbak Apri kok Nggih. kula merendahkan panjenenganipun mboten. Piye? Mawa pitakon kalian warga mriki. Mbak Apri kenapa? Sejatosipun kok jalan apa estri? Aku Mas. Lanang aku Mas.
Modar iki kadung diambung tiba diambung baci. Lah iya mulane bener kaya aku mau to gur ngene-ngene tok bae. Diambung 4-7 aku. Alah kok nek es kambon 3 gelas padha ya. Apa diombe dhisik ya? Biyen ki mbokku ya Mas, nek jaman dhisik ki rak nganggo ilmu titen jaman metengku Oh, dhisik. iya, biyen Mbak. Jaman simbok meteng aku, mbah-mbah dhisik ki nek nganggo ilmu titen kowe glundungno tampah, kok nek tampahe mengkurep kuwi anake lanang. Kowe glundungno tampah, kok nek tampahe mlumah kuwi berarti anake wedok. Oh, mesti. Heeh, lah dhisik mbokku glundungke tampah cementel pager. Oh, kuwi to awal mulane Jadi kuwi yo to. ora melumah, yo ora mengkurep. Salah kedaden. Terus dianak iki dadi 4-7. Apa kuwi? Alah ya 4-7. 4-7 ku ya siban. Anci ya. Dongane apa Mbak Apri kanggo warga masyarakat? dongane. Sampun to. Wah, masya Anu Allah. ketoke tergesa-gesa pengen pirsa panjenengan lho Mbak Apri. Mosok to, Mas? Heeh. Iki kowe iso hit lho, iki duet AA. Apa? Apri karo Akbar. Aku nonton delenge rahimku langsung anget lho. Hei! Sok ben cara kowe kelakon entuk Akbar, anak-anakku mesti ora metu bocah. Lah apa? Metu kursi. Masa kursi to. Ketoke anu kok, Mas. Piye? Metune andong sak jarane. Upama kelakon kagungan garwa Mas Akbar, Mbak Ha-ha. Apri ngersake putra pinten? Aku ngersake putrane ya 5 no. Lah 5 niku. Ya Akeh, 5 ben apa jenenge? Engko nek siji ora tresno karo wong tua jek enek cadangan liyane ngono lho. Nek siji upama ndelarane sambar ndedek kan jek papat. Nah, ngono. Dongane elek. Dongakmu. Anak kan ora ngerti ya kok. Iya. Pepatah kan sudah mengatakan. Piye, Mas? Banyak anak kan banyak jahitan. Rezeki. Kok jahitan? Rezeki. Jahitan iku rezeki biyen saiki jahitan kok dijahit terus kok. Oh iya. Oh iya. Lah tapi nek kaya ngene iki dijahit apane, Mas? Tak lepeh Mas anakmu. Oh, masya Allah lewat sangkem. Ya anak apa utah-utahan jene. Iki anak apa iwak koyo dilepeh. Lah piye? Dilepeh. Lah piye Wak? Aku saiki ya meteng lho. Masya Allah, masya Allah. Meteng Mbak Apri meteng. Ya Telung. ampun. Anu ki nyuwun sewu ki kan bayi sing saka luar negeri ya Mbak yo. Iki bayi tabung kita iki tabung gas ya. Iya ben bledosi kowe. Ki 3 sasi lho Mas. Tak presake ndek Bu Bedan. Ngendika Terus pripun Bu Bedan ngendika ming dilus-lus karo Bu Bedan. Bu Bedan ki ngerti nek anake lanang. di USG lagi telung. Ora di USG. Terus tok. Aku ya mung takon karo Bu Bedan kok ming dilus-lus kok ngerti nek anak kula lanang. Bulake dilus-lus tekku. Metu telalene ki lek jare bae. Bedane ngantek gumun kok. Heeh. Walah le 3 sasi kok wis metu brewoke ngono. Masya Allah. Aku kok fotone ya, gawekne foto tak nggone story WA sing anakmu lanang lho. Alah, mbok garek nglangak padha. Rumangsaku.